Bandung Selatan. Sini iki Pak Jeng wis angkat tangan tenan nek iki. Heeh, dada-dada kok. Mas saiki monggo. Oh, mangke sawo anjo iki. Nek kok kene ndi kok manut yo, Mas? Manut. Manut. Mulih manut sing aman to manut sing iso. Eh, ngendi to, Mas? Sendiri. Makanya kelindingnya buruk kayaknya. Oh, tangannya mau kok ya, Mas. Tangannya kok mau. Kelindingnya sih mantap-mantap. Coklat yang kelindingnya. Lawas. Apa, Mas? Kok kaget dong, Chris? Yang jahe dipindahkan ke Mas. Ayo, tekan mana, Pak? Dipacai. Sama, tak pacai. Tidak. Thank you.
Apa baru elegan ya mas? Sajak maksudnya ini mau ngelak terus minum gitu loh mas. Minum air putih buk seger ngono loh mas. Ya pas kukus ayo sob. Sajak oning sekarang asli.